Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hamdan wahidil qahhar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al wal bashar. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Para bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sedaya, adik-adik kang tansah diundang dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken, monggo kita selangan menjaga puji syukur dumateng sampun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, pinten-pinten rahmatipun. Alhamdulillah, wonten ing dalu menika kita tesih dipun paringi kesehatan lahir batin, kesempatan. Mugi-mugi kita menika tansah dipun paringi ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita ucapaken, kita lahiraken biqaulina alhamdulillah rabbil alamin. Salajengipun nggih kados padatan mangke jangkepi wekdal kemawon, bilih kita menika sering maos Al-Fatihah. Nggih napa nggih? Sering maos Al-Fatihah. Ternyata wonten hadis Rasul Muhammad SAW menika dipun sebataken bilih tiyang ingkang maos surah Al-Fatihah menika sampun memenuhi kados dene kita menika wau maos sur Al-Qur'an, maos Injil, kitab Injil, Zabur, Taurat, empat napa menika kitab menika ingkang dipun turunaken saking langit dan Allah Subhanahu wa taala menika sampun dipun kemas, dipun ringkes wonten ing surah Al-Fatihah. Pramila nggih paham kita sering-sering to kita dipun suwuni donga, "Pak, monggo sinten to ingkang badhe nyuwun donga?" "Kula, kula, kula." Nah, akhiripun napa? Donganipun menapa? Monggo kita sami-sami donga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wonten malih niki wau kula niku saking Banyuanyar niku. Dipun telepon sederek kula saking Jakarta tapi sampun wonten mriki supados napa ndongani almarhumah. Nah, kula nggih sampun anu napa nggih persiapannya pripun. Biasanya niku nen kados kita menika sering maos Yasin. Napa mulai? Mau zikir tahlil. Kan nonton to? Niku mboten nganggo napa-napa. Ora maca Yasin, ora maca zikir tahlil, kendonga tok tok malah keleksan. Nah, nggih to? Nah, sing penting entuk amplopane lho. Wah, amplopane luwih gedhe malah. Nah, sing cepres ngenten iki malah ora entuk amplop malah. Wah, ya. Sedaya menika memang kita menika sering toh maos Al-Qur'an toh. Wonten ayat-ayat ingkang hubunganipun kalian kematian, wa qur rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun hatta idza ja'ahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu sholihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha barzakhun ila yaumi yub'atsun. Nggih, kita menika wau sejatosipun kematian menika namung pisah antarane roh kalian jasad. Nggih, mbok menawi panjenengan nate kemutan Bapak Nahar Surur menika kan sampun sedo, sudah cukup lama, tapi ada orang yang mencari. Daleme Pak Nahar Surur. Padahal Pak Nahar sudah lama meninggal. Loh, lah kalau wingi ngisi pengawasan tengen kula. Wa pramila Allah paring dawuh ولا تقولوا لمن ألقى في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم وهم يرزقون. Nah, ini ternyata Allah Subhanahu wa taala menika orang-orang yang meninggal karena ya selalu berjuang demi menegakkan kalimat Allah itu sejatinya itu tidak meninggal. Karena apa? Kita sendiri belum mengalami. Insya Allah kalau kita ini nanti mengalami sering, gitu, napa menika wau ngaos, sering maos Al-Qur'an, Pak, insya Allah sedaya menika wau kita menika badhe napa pikantuk suatu kenikmatan, kenikmatan maos Al-Qur'an saking Allah Subhanahu wa taala dipun paringi jasa balasan tempat ingkang sak sae-saenipun. Wonten sewalipun kisah gitu. Zaman Rasulullah Muhammad SAW, Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf niku piyayine sugih legedu. Sugih napa? Legedu. Kinten-kinten panjenengan pengen sugih apa pengen cukup apa pengen melarat? Sing pengen sugih iki kurang tau sugih berarti. Abdurrahman bin Auf meniku salah satu sahabat Nabi pengen dadi wong melarat. Dadi wong melarat carane pripun? Piyambakipun datang pasar utawi woro-woro. Sapa-sapa sing dagangane ora payu. Lho niki lho sebab wis kadaluwarsa, didahar wis ora sekecap, diparingke dicaoske biaya wis ora prayoga. Dados akhirnya napa? Ditumbas kalian sinten? Abdurrahman bin Auf. Kurma, kurma yang tidak layak dimakan. Wah, jadi duwite dientek-entekne kangge tumbas napa niku kurma ingkang sudah tidak layak dimakan orang. Nah, saestu sasampunipun pun tumbas. Enten mulai apa wis entek kira-kira ya iki sing di kurma sing ora layak dimakan. Oh nggih, kula padoske melih, kula padoske melih. Terus enten iki kanca kula dhewe ngene dodolan nggih mboten asal arta. Nah, akhiripun operasi melih. Akhiripun sak sampunipun wis entek, wis entek, wis. Nggih sampun, sampun. Ya wis. Akhiripun apa? Abdurrahman bin Auf duwe entek, duwe napa niku kurma sing ora layak dimakan, diwenehne ora gelem. Wis kedaluwarsa. Akhiripun menapa? Ada seorang penguasa gitu. Penguasa bos gitu. Ternyata waktu menika enten sing gerah. Gerah napa? Wis pokoke mules-mules sing jenenge lara gitu. Akhirnya apa? Dipun tambani kalih kurma sing boten layak dimakan orang, dinggo tamba. Akhirnya mari lho. Akhirnya bar mari niku wau. Terus akhirnya napa? Abdurrahman bin Auf apa yang dibeli tadi uangnya habis, akhirnya uangnya kembali, malah justru lipat berlipat-lipat karena kurma yang sudah tidak layak dimakan akhirnya diborong oleh juragan wau kangge napa? Tombo. Pramila Allah Subhanahu wa taala hanggadhahi skenario sinten toh yang ingkang napa menika sering sedekah, sering menapa menika iba mesakne dumateng priyayi, dumateng tiyang ingkang sanes. Menika faisal dipun paringi lintu ingkang kathah. Kalau winane tenggene sanggrahan enten apa? Pembagian arta kangge anak yatim dan duafa. Malah ngundang saking kecamatan gitu. Lah, kula nggak ada inisiatif, pun kula siap nih. Napa enten, kula bisik-bisik kali pambira nih. Napa enten, Mas, kira-kira bocah cilik SD sampai TK teko kene ora diundang, tur ya ora yatim, ora apa. Akhirnya apa? Duh, enten diumumke, siapa yang belum dapat hadiah? Kula, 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 kula. Akhirnya pun minggat. Akhirnya pun kula etang ji, loro, telu, papat, 13 orang. Ya. Lah, niki bocah 13 orang. Kesini ngenteni nganti jam 10. Ya mungkin infone ya wis rapati di apa nih? Dicerna. Aku dikojak koncoku, seperti aku jare arep itu hadiah. Tapi anak ini kan nggak diundang, nggak termasuk yatim, nggak termasuk itu apa. Kinten-kinten mesane napa mesane? Lah, wis teko nganti jam 10, kancane dipanggil entuk amplop kabeh, dheweke mung kon ngrungokne karo nonton. Akhirnya niku nggih alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim, kula ya beton iki wasiat iki. Mboten enten abang ijone dibuka lho, malah enek iki. Nah, nggih alhamdulillah sedaya sampun pikantuk sedaya, alhamdulillah. Mugi-mugi wonten ing Masjid Nurul Qalbi menika ingkang rawuh niki kok sekedhik sanget iki. Nah, niku mengke tasih ya ora entek niku. Ora entek ben mleh, ngoten to. Dewe kula teng kene Baitur Rahim niku nggih gandeng kula kesesa-sesa gitu. Pak, pun niki mak dumke mriku. Oh, nggih, kula terus ajeng cepet-cepetan iki. Nah, mungkin enten turah nggih gampil niku. Turah niku gampil, kurang sing repot. Siapa sing arep mbok ambil. Mugi-mugi kita menika anggenipun belajar walaupun toh hanya sekedar mendengarkan menika wau nggih pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Niki bulan apa? Bulan Asyura. Bulan apa? Sura. Tur bulan awal tahun gitu. Bulan apa? Muharram. Apa? 12 bulan tahun Hijriah. Apa? Muharram. Bar Muharram apa? Sofar. Bar apa? Maulud utawi Rabiul Awal. Terus napa? Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Terus bar niku napa? Rajab. Bar Rajab Ah, nggih pun niku pun memang terus piyambak. Alhamdulillah tesih panjenengan kemutan. Nah, pramila yang kita menika kagungan napa? Tahun Hijriah dipun emot-emot awal sejarahipun rumiyin menika zamanipun Sayyidina Ali, Sayyidina Ali, Umar bin Khattab. Enten serat tanpa tahun, tanpa tanggal. Akhiripun napa? Ngawontenaken sidang darurat supaya umat Islam punya kalender sendiri. Akhiripun napa? Wonten usul awal tahun, awal bulan menika wulan Rejab. Karena wulan Rajab adalah wulan yang istimewa. Napa wulan Rajab istimewa? Nggih menika rikala Rasul Muhammad SAW dipun timbali dening Allah Subhanahu wa taala, nggih menika nampi wahyu napa menika wau perintah salat 5 waktu. Wah, akhiripun peserta sidang seluruhnya tidak kompromi, mboten saged maksimal. Mendukung akhiripun mboten. Akhiripun apa malih? Usule menapa? Bulan Rabiul Awal, kelahirane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata usulan menika mboten ditampi secara aklamasi mayoritas peserta sidang. Akhiripun menika wonten usul malih, inggih menika wulan Muharram. Sebetulnya bulan Muharram itu sejak dulu sudah ada. Sebelum Rasulullah Muhammad SAW lahir, itu bulan-bulan niku nggih wonten nggih. Tapi untuk menentukan awalnya, untuk menentukan napa menika tanggalnya, menika dereng wonten. Nek Masehi kan sampun wonten nggih. Pramila monggo kita anggenipun belajar menika selalu napa semangat supados kita pikantuk rahmat untuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Muga sedaya menika pikantuk rahmat kawelasan asih saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih, muga menawi menika ingkang saged kula aturaken menika kula nggih badhe mampir ten putu kula. Saking kula kirang kunjungan samudra sami. Akhir kalam.